Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifani rahimahumallahu ta'ala wa nafa'ana bihima wa bi'ulumihima fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah ta'ala wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad arsalna ila samud akhahum shalihan an ya'budullaha fa idzahum fariqan yakhtashimun. Qala ya qaumi lima tasta'jiluna bis-sayyi'ati qabla al-hasanah laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Walaqad arsalna lan demi yakti sekang lame teman-teman sekang qadi wis ngutus sapa ingsun Gusti Allah maksude ila samuda maring kaum Samud, ngutus akhahum karena beliau asli dari situ, akhahum ing dulur lanange Samud, minal qabilati saking gerombolan, ngutus sholihan ing Nabi Saleh. Allah mengangkat Nabi Saleh sebagai utusan di kabilah Samud ini. Sama ajakan dari Nabi pasti ani'budu ya. Nabi Saleh yuswane sampai sedane 280 umure. Ora akeh ya. Karena Nabi Adam sepuh Nabi Adam. Kalau Nabi Nuh isih sepuh Nabi Nuh. Saiki ana wong umur seno gegere wis bayeken kabeh ya, gegere sapet kabeh. Wong umur rayan wis mulai lara geger ya. Mbok. Saya sudah merasakan ya benar semakin tua. Ya karena memang konsumsinya lah ya, konsumsinya. Saiki kena instan kabeh apa instan, apa-apa instan. Ya. Anek budu maknane kelawan yen to nyembah sira kabeh Allah ing Gusti Allah nggonmu wahiduhu apa wahdahu. Nah ana wawune ya. Nah ana wawune wahiduhu. Nek nggonku wahdahu mulane aku takon. Ana sing wahiduhu, ana sing wahdahu ya. Nah wahdahu ora apa-apa. Ya kita tahulah secara nahwiyah kedua. Wahdahu halis wijine Gusti Allah. Nek wahiduhu berarti nafsiri ubudu. Ya wahiduhu tegese nyewijekno sira kabeh ing Gusti Allah. Itu kalau teksnya wahiduhu. Karena memang di dalam ini tulisannya wahiduhu. Jadi aku mulane takon nggonmu iku wahiduhu apa wahdahu. Kalau wahdahu berarti sembahlah Allah ya. Zat yang esa itu tadi loh. Allah yang esa. Ya, jangan menyembah yang lain, hanya Allah yang kalian sembah. Kalau ubudullah artinya menyembah Allah itu hanya esa apa? Hanya Allah sajalah, hanya Allah sajalah ya. Tidak boleh yang lain. Sama jane. Faidahum jane idzan fujaiyah iki jenenge. Cirine sause iku rupa jumlah ismiyah iku idzan. Faidzan hum asline ngono. Faidahum mongko dumadaan utahe kaum Samud iku fariqani rong golongan. Karena banyak yaktasimuna, ora yaktasimani, tapi yaktasimuna karena banyak isinya. Yaktasimuna sing padha para padu sapa fariqon. Hum fariqani yaktasimun keprisi jane sih. Yaitu memang mereka memang terpecah menjadi dua tapi kan kubunya masing-masing banyak, maka yaktasimun ngono. Ya. Yaktasimuna kang padha para padu sapa fariqon. Jadi mereka terpecah menjadi dua fitining dalam agama. Fariqun utawi kang sak golongan iku mukminuna padha iman atau pira-pira iman jamak muzakkar salim. Min hini irsalihi awit saking min ibtidak jenenge. Awit saking mangsane diutuse Nabi Saleh ilaihim maring kaum Samud. Jadi ada sekelompok yang iman sejak Nabi Saleh diutus sebagai utusan. Tapi sebaliknya wa fariqun utahe sak pandan meneh, sak golongan meneh iku kafiruna kafir kabeh.
terpecah menjadi dua, sebagian mukmin, sebagian kufur. Tapi kan masing-masing banyak, ya. Sing hebate bisa-bisane sing kafir iki nantang gampangane, nantang. Jadi aja kaget pamane sampean sesuk dakwah nang omah ditantang nang kaume. Iku wis jambalane para nabi mbiyen. Para utusan mbiyen jambalane apa? Ditentang dening umate. Jadi sampean pamane apa meneng ming apa jenenge di ganggu pengajianmu umpamane. Nah, itu ndak seberapa. Ini benar-benar ditantang bahkan. Kala ngendika sapa Nabi Saleh lil mukadzibina maring sing padha nggorahake kabeh. Iku sing kafir mau. Golan sing kafir boleh ngomong ya, mereka kan mengatakan kalau apa yang kamu datangkan kepada kami itu benar, maka datangkan untuk kami azab. Tekakno siksa. Nentang ngono. Wani sampean muni ngono iku. Rawani mukmin ya. Mukmin. Iki sing kafir, ya. Kalau memang apa yang kamu bawa untuk kami kok haqqan fa'tina bil azab. Maka datangkan untuk kami berupa apa? Azab siksaan. Kendel luar biasa. Ya qaumi, nang Nabi Saleh dingendikan ya qaumi, he kaum ingsun yarhamukillah. Eling ya. Waj'al munatan sah ha'iyu dhafliya ka'abdi abda ab. Ayo anaknya terus ya. Pokoknya ngono lah ya. Ka'abdi abdi abda abdi ya qaumi boleh. Ya ini memang bacanya kayak gitu. Hei kaum ingsun. Ya mutakalimnya dibuang. 5. Bukan 6 ya. Krana apa? Tas tak jiluna padha ngesusokake sira kabeh. Bisayiati kelawan keelekan, artinya azab. Kenapa kowe ndadak gayane kesusu kepengin disiksa, ditekake siksaan qablal hasanati ing dalam sadurunge kebagusan. Artine kowe kabeh njaluk ditekani bil azabi tegese kelawan siksa qablar rahmati ing dalam sadurunge rahmati Gusti Allah. Kok bisa seperti itu? Haitsu qultum ing dalam dinane ngucap sira kabeh, ngucape ngene titik loro ingkana lamun ana apa ma barang ataitana kang nekani sira na ing kita sira Nabi Saleh maksude bi kelawan gawa mak iku haqqan hak bener faktina mongko nekakno sira na ing kita bil azabi kelawan siksa ya karena mereka enggak mempercayai akan terutusnya Nabi Saleh dan apapun yang dibawa Nabi Saleh dari Allah mereka enggak percaya sampai mereka mengatakan kalau memang apa yang kamu bawa itu hak maka datangkan kami siksaan. Nantang cah ya. Mbok ya ora usah ngono gari njaluk ngapura karo Gusti Allah iki wong atos ya wong atos. Wong atos iku ya atos angel ya. Itu aja kaget. Dari dulu utusan semua pasti didatangi para satru atau musuh. Mawi keras-keras banget atau satos banget. Jadi untuk kita mungkin yang menjadi penerus ya, penerus pokoknya siap secara mental, siap secara segalanya lah, enggak cuma mental saja untuk menghadapi orang-orang yang memang menentang betul. Ya. Memang pondok dilatih bener. Contoh sampean digedhekke dadi pengurus. Biasanya sing anak buah atau santri-santri junior akeh sing mbaweli mboten. Akeh mboten. Lah kowe sing dadi iki kok ora ngerti. Faik sering mbaweli. Ora ya alhamdulillah bagus. Iku Rizki sapa? Kowe jeneng sapa kelalen? Hah? Farhan ya? Farhan? Iya ngaku mana deh. Nek Ibrahim sering ya. Makanya gitu. Nek mbak-mbak sing cilik-cilik sering bawa sing gede. Heeh. Mbok digugah malah mendelik mbok. Lah iya kepengin copot mripate kan. Ora tau ngerti ya. Ora kaget ya. Sampe dadi biasa. Iku minangka latihanmu sing gede-gede besok nek nang omah wis bener-bener siap ya, bener-bener siap. Cuma dipendeliki ora masalah ya.
katakanlah yang lebih lagi oke, ya. Saya hadapi dengan sabar, tapi sing angel kan dengan sabar. Kepruk sih ora dadi malah manut karo sampean, musuhan malah, ya. Sing angel kan wis dipendeliki isi apa? Ngapiki. Kayak mendelik ya, tak kowe duit. Jajal, ana bocah digugat terus dipendeliki, kayak duit napa dikai kepruk. Enake cara sampean. Nah iya. Nah ya nang pondok iki. Aku kelingan biyen ya Allah bocah digugah kon belajar, jam belajar. Digugah ming diciprati ngene lho, ciprati karo banyu anu tangan lepong ceprat ngono. Ora dibjur ngono. Gelut kok temenan pengurusnya digelut, dilawan temenan. Oh, pancal. Metu tekan jabah ya Allah. Lara be ora diciprati, lara be ora kon tangi tek be. Ya. Padahal iku juniore anu istilahnya cilik awake, tapi mungkin merasa punya kekuatan tahu melu silat mbok. Pengurusnya gede banget padahal, pengurusnya dhuwure ya, pengurus dhuwur banget. Akhirnya bocah ditokke ya, dikeluarkan dari pondok. Memang sudah ada tanda-tanda itikat enggak baik sudah sih di pondok. Ya, akhirnya dia dikeluarkan. Lho apa larane diciprati tek lho. Ya tek digebyur mungkin lah ya kesuh tapi diciprati ngene men kon belajar wong jam wajib belajar. Nah, tapi itu memang tantangan bagi yang dibesarkan di pondok ya sing besar-besar sing gede-gede nang pondok itu memang tantangan yang ngono iku ya. Aja terus lah aku dilawan aku malah mau dadi pengurus ya. Nggo latihan ngesuk nang omah dadi ora kaget. Ya. Laula tastaghfiruna. Kenapa ora padha njaluk ngapura sira kabeh kok malah mau dadak njaluk apa? Ditekake ngazab. Hal tastaghfiruna. Kenapa ora njaluk ngapura sira kabeh Allah yang Gusti Allah minasyirki sanging musyrik. Mestine nek kowe gelem njaluk ngapura la'allakum mesti sira kabeh. La'alla kalau di Al-Qur'an mesti faedah tahqiq. La'allakum kalau kalian kok sampai meminta ampun kepada Allah la'allakum pasti ya. Mesti atau menawa kan bahasa makna ngono wae. Menawa-menawa sira kabeh kuturhamuna diwelasi sira kabeh. Akhire fala tu'adzabuna yarhamukallah. Mongko ora disiksa sira kabeh. Ya. Insyaallah nek sampean kok gelem ya, sampean iki mesti kaum Nabi Saleh yang tadinya menentang kok mau istighfar minta ampun dari kemusyrikan pasti akan digelas kasihane oleh Allah, tidak akan dituruni siksa. Karena permintaan mereka ya sing mau njaluk dicepetke turune siksa temenan. Akhirnya Gusti Allah memang diturunke siksa. Mereka alasannya memang kelibat iki. Kowe kok bisa ngono iku lho. Bisa njaluk ditekake siksaan. Ora malah njaluk ngapura wae. Penyebabnya mereka kenapa menjadi kayak gitu? Iku sing disalahke, sing dikambing hitamkan Nabi Saleh dewek. Ya. Kayak pernah ada kasus di salah satu pondok, ada anak tiba-tiba punya tingkah laku yang ya ora patut lah ya. Njupuk ngene wong ngono njupuk ngene wong. Sampai apa yang bukan di komplek pesantren ya. Lah ketika dia ditanya kowe kok bisa nglakoni iku? Aku ya kayak iki gara-gara mlebu pondok. Lucu banget. Alasannya apa? Gara-gara mlebu pondok sing disalahke pondok. Nah, cara dipikir gampang lho. Utekmu nggo ngapa ngono. Utek iku faedah nggo apa? Kowe duwe utek nggo apa? Ya. Kalau kamu mondok kok cuma ingin bisa terpengaruh dengan yang lain ngapain mondok? Ya. Dari dadi penjahat sih genah lah ya. Sisa. Setelah nang pondok kudune kan bisa mikir. Oh iya, aku sebagai apa namanya? Orang yang lagi nang bengkel, pondok kan ibaratnya bengkel. Ya aku kudu karo dandani tuk setitik-setitik. Jangan terus malah kebiasaan-kebiasaan yang buruk tadinya pernah dilakukan terus nang pondok juga dilakukan lagi ya. Mas iku pernah itu. Nah iki bener kalau pada ngucap ya. Kalau pada ngucap sapa kaum Samud ya. Ittayyarna tompo elek tompo Allah sapa kita. Maknane aslu ta asline ittayyarna iku tapayyarna. Cara proses elale udghimat
diidghamake apa ta utak fitai ing dalam tok. Taknya diidghamkan ke tok ya mesti dijadikan tok dulu baru diidghamkan karena huruf yang enggak sama enggak bisa kita idghamkan. Ada dua lafal yang berbeda, huruf yang berbeda kita idghamkan enggak bisa. Walaupun makhrajnya sama, tapi harus disamakan dulu. Ya, kulibati ta'u ta'an ya, baru terus diidghamkan. Meng nangkene digawe cepet tae diidghamke nang tok. Ya, wajtulibat lan ditarik apa hamzatul wasli hamzah wasal. Karena kalau tanpa ada hamzah wasal ditarik di situ, maka tidak bisa berbunyi tabayyarna ya, tabayyarna. Taknya kan tadi sudah diidghamkan ke tok. Tabayyarna. Aslinya apa? Tabayyarna. Kalau kita jadikan tok kan ngono menang. Loh, lafal sing diidghamke mak huruf pertama mati. Tahu kelingan? Madda asluhu madada. Ya, madda aslu madada. Kalau kita idghamkan dal yang pertama kan harus kita matikan dulu. Uskinatid dalul ula li ajli syartil idghami fasara madda kan ya gitu. Berarti kalau tak ini diidghamkan ke tok dengan cara dirubah menjadi tok dulu, mestinya tok yang pertama sudah mati. Kalau mati berarti ada harokatnya enggak? Biar bisa bersuara maka didatangkanlah atau ditariklah hamzah wasal. Itu maksudnya. Ya, mbok sampean bingung. Ki opo tak di idghamke mung tok? Ya ora mestine tak diganti tok dhisit. Setelah diganti tok sudah sama. Karena yang diidghamkan dua huruf tok dan tok. Sekarang tok yang pertama pastikan kondisinya mati. Biar bisa terbaca maka didatangkanlah hamzah wasal. Ngono carane. Wajtulibat lan ditarik apa hamzatul wasli hamzah wasal. Nggonmu tulisannya apa? Shin apa sin? Tasa amna apa tasya amna? Pakai shin ya. Tasya amna tegese tanpa ala. Sukmun asline. Ya, dari kata itu. Tanpa ala. Sapa kita? Bika sebab si rombok Nabi Soleh disalah-salahke. Kami seperti ini, kami mendapatkan kejelekan atau istilahnya tertimpa kejelekan gara-gara kamu ini. Wabiman ma'aka lan sebab wong ma'aka kang sartane sira ayil mukminina tegese pira-pira wong mukmin. Kami terkena kesialan, cara bahasa gampangan. Kami terkena kesialan ini ya sebab kamu Nabi Soleh dan orang-orang yang bersama kamu. Ya. Gara-gara kowe. Gara-gara kowe. Lah kok bisa dijak maring keapian kok malah sing di salah-salahke piye? Wong jenenge atos ya ngono iku. Selalu mencari kambing hitam. Nah, ail mukminina. Haitsu quhitu. Ing dalam nalikane di apa jenenge? Aslinya kepailan sih. Di apa ya bahasanya? Larang tidak diturunkan itu loh, ya. Sapa kaum Samud al-matara ing udan. Jadi kebetulan pas Nabi Soleh dijadikan utusan di situ, diajak podokon iman, kebetulan apa kemarau panjang ngono lah istilah gampangnya, ya. Kemarau panjang. Jadi angel banget golek banyu ngono. Waja'u ya, lan padha kencoten sapa kaum Samud. Waja'u lan padha kencoten sapa kaum Samud. Jadi kaya cara sapa kaum Samud iku kenapa hujan tidak turun-turun karena doanya Nabi Soleh. Ya gara-gara kowe. Wis ora tau udan, kene padha kelaparan. Selalu menyalahkan. Qala ngendika sapa Nabi Soleh. Titik loro. Ta'irukum utawi kena ala ira kabeh, terkena kejelekan tadi, terkena kesialan. Syukmukum tegese kena ala sira kabeh iku indallahi ya, ing dalam ngersane Gusti Allah. Loh, apa salah saya? Allah kan yang maha punya kehendak. Ya ngersane Gusti Allah kok malah mbok salah-salahke aku ku piye?
atakum nekani sapa Gusti Allah kum ing sira kabeh bihi kelawan gawa irukum kesialan mau iku lho bal antum balik utawi sira kabeh iku qaumun qaum tuftanuna kang diuji sira kabeh maknane tabaruna tegese diuji sira kabeh bil khairi kelawan bagus wasyari lan itu semua nyata-nyata dari Allah. Kesialan yang kalian dapatkan itu semua kehendak Allah, ya. Allah memang menguji kalian semua. Ada ujian baik, ada ujian kejelekan. Jadi kalau kita mendapat kebaikan enggak mesti itu bentuk rahmat Allah nggih. Kudu hati-hati. Orang itu kadang diuji dengan kejelekan tabah, sabar, tapi kalau diuji dengan kebaikan kadang malah bisa kelalen karo pangeran. Temenan, yakin, ya. Ada orang yang mbasa wis sukses, moneta iya, ya. Pas lagi hidup sengsara karo bojone ya Allah luar biasa, ya. Runtang-runtung, dodol es bareng, mbasa dilala menang undian apa minyak goreng apa-apa oleh omah seisine kelalen karo bojone. Mbok ujian kebaikan. Ana wong lanang sukses, ya. Iku mesti ana peran sekang sing wadon. Lah, akeh-akeh wong lanang kadang sing wis dikelalenke dilala, iku pas lagi sukses dadak teruji dengan wanita lain. Iku biasane ngono, ya. Ada cerita memang ya, maune dodol apa bareng iku ana wong wadon, nah, wong daerah Kebumen. Ora tak sebut sapa jenenge nang daerah Kebumen. Apa-apa bareng. Basa sing lanang dilalah oleh gawean sing apa jenenge menghasilkan gede. Temenan jebule secara diam-diam suaminya mempunyai will ngerti Pak? Wanita idaman lain. Kena ya ujian kadang sing terberat itu malah diuji oleh Allah dengan kebaikan daripada kejelekan. Kadang nek sampean teruji umpamane orang terkasih kita meninggal, mungkin masih sabar. Tapi nek diuji keapikan, itu biasanya sing ora kuat rata-rata, ya. Lah nek kelasé Kanjeng Nabi diuji keelekan sabar bisa kuat, diuji keapian ya bisa. Nek dhewek kadang diuji kebaikan sing ora sabar, sing ora kuat. Keelekan be kadang ya ora kuat. Nek kelas dhek kadang karo-karone ora bisa nanggung kabeh, ya. Jadi Nabi Sulaiman terus Nabi Soleh mengatakan anane kowe oleh kesialan iku kabeh iku ya sekang pangeran, ya. Kowe diuji kabeh nang pangeran. Ora malah nyong apa kesalahanku, aku melu ngapa-ngapa ora. Aku kan namung ngajak. Lah kowe kenang kesialan kok malah aku sing disalahke. Ya. Ya sebenarnya ada provokator lah intinya dimanapun nek gelem mikir ya asal mikir sehat pikirannya sehat ora gampang kena provokasi iku kayane ya kaume ora ngasek ngono sih iki jane gara-gara ono provokator ya wa kana fil madinati tis'atu rahdi yufsiduna fil ardi wala yuslihun iki provokator iki wong-wong iki wa kana lan ana iku fil madinati ing dalam kota maksude Madinati Samuda tegese kota Samud sapa sing ana tis'atu rahdin songo pira-pira wong lanang airijalin tegese pira-pira wong lanang ini orang-orangnya ini yang membuat mereka itu menjadi kufur menjadi melawan Nabi Saleh. Yufsiduna kang padha gawe kerusakan. Sabatis aturahdin fil ardi dalam bumi bil ma'asyi lan pira-pira maksiat mereka. Ya, yang membuat keonaran, yang membuat kemaksiatan. Ya, termasuk perbuatan maksiat apa? Minha iku termasuk ma'asyi qarduhum utawi oleh ngutangakene. Qardhum utahe oleh ngutangakene tis aturahdin ad-danani ra ing pira-pira dinar. Ya. Ngutangi tapi ngutangi sing manak ngono lho.
ora sekedar ngutangi tok. Wa darahim lan pira-pira dirham, mata uang emas, dananir, darahim mata uang perak. Tapi wala yuslihuna lan ora bagusi sapa tis'atu rahdin iku mau dengan cara manakno ngrenten ya. Sapa tis'atu rahdin bi ta'ati lan taat. Jadi mereka menghutangkan uang mereka baik mata uang emas maupun perak, tapi mereka tidak berlaku dengan baik, tidak didasari dengan taat ya. Ngrenten itu kan mesti ora taat maring pangeran. Nek taat ora mungkin ya. Tapi kadang ana sing terus beralasan, lah saiki nek utang bank kepriwe? Utang bank kan mesti manak ya. Lah iya. Ora mbujut tapi manak nek nang bank. Utang nang bank piye hukumnya? Ada yang terus ya oleh karena orang yang boleh bukan halal loh nggih. Boleh jawaz saja. Karena sekarang kalau utang ke orang apalagi yang nilainya besar itu kayaknya sulit. Jajal, Pak kowe duwe duit pira? 10 juta. Kira-kira diutangke kabeh oleh gak? Nah, orang duwe B kira-kira tek wis langsung jawabane ora. Mergo pancen abot. Ya, abot. Tapi nek nang bank apa meneh sampean sregep golek nyar utang, dinyor-nyorke terus. Umpamane kowe wis berhasil nyar utang 10 juta. Ngasuk wis utang 20 juta bisa wis. Ora usah agunan-agunan lah, kadang ngasih seperti itu. Ya. Memang ya, untuk mendapatkan utangan yang nilainya agak besar kayaknya sekarang sulit kalau ke sesama. Ya, tapi bukan memprovokasi men sampean utang bank. Nek ngendikane mertuaku ojo berhubungan karo bank nek utang ngono iku kurang berkah. Ya. Di eling-eling bae tekan saiki nang nyong, ya. Ojo berhubungan karo bank. Ya. Orang memprovokasi juga bank terus piye gak, ya. Kalian pasti sudah cerdas lah dalam hal itu. Ini umpamane sampean kira-kira memang butuh modal yang besar, kayaknya jalan selain pinjem bank angel iki. Ya. Lah wong ora wani spekulasi minjem bank juga bingung, ya. Arep gedhekke usahane kan angel saiki. Lah ya umpamane sampean duwe usaha ming muter-muter bathi dipangan oleh bathi dipangan kan ming muter-muter tok akhire. Ya. Nek sampean mengembangkan mung kudu ana modal meneh. Lah itu seperti itu. Ya piye carane lah, ya piye carane. Yang penting tidak menganggap pinjem bank halal ngono. Wes iku model-modele kaum Samud. Apalagi tadi provokatore sing jumlahe wong 9 iki ya. Mereka suka menghutangkan uang tapi tidak didasari dengan taat, mereka tidak memperlakukan dengan baik. Qalu pada ngucap ya. Jadi tukang renten tapi juga mereka yang memprovokasi bunuh saja Nabi Soleh dan pengikut-pengikutnya. Terus istilah lempar batu sembunyi tangan. Jangan sampai orang tahu pelakunya adalah kita-kita ini. Wis, luar biasa. Ya. Diwarai. Qalu pada ngucap sapa tis'atu rahdin. Ai qala tegese ngucap sapa ba'dhum sebagian tis'atu rahdin li ba'din maring sebagian wenahe. Taqasamu. Panjen jenis sumpah iku bisa marakake mengelabui seseorang dikira iku jujur. Taqasamu padha sumpah sira kabeh. Taqasamu ya amar iki. Pada sumpah-sumpahana sira kabeh ai ihlifu tegese sumpah sira kabeh billahi demi Allah ya lanubayyitannahu ya lanubayit tulisannya apa lanubayyitannahu demi yakti bakal mateni temenan sapa kita kalau nun ya lanubayyitannahu yakti bakal mateni temenan sapa ingsun maksudnya wong 9 iku ya hu ing man amana bisolihin gawe dewek mulih ana nang mburi wong-wong sing padha iman karo Nabi Saleh ya sungguh kami akan membunuh orang-orang yang beriman kepada Nabi Saleh binuni kelawan nun nganggo tak ya latu bayi tunnahu kalau tak nggih
latu bayyitunnahu, taknya dhamma yang kedua. Kalau dibaca tak latu bayyitunnahu, ya. Demi yakti bakal mateni temenan sira kabeh. Sira kabeh iku wong sanga mau hu ing man amana bisolihin. Iku kalau dibaca latu bayyitunnahu, taknya jadi dhammah. Komentar lafal sih kalau yang sesuai ini lanu bayyitannahu, taknya fathah. Wa ta'ilan ta nek sing urung tau ngaji tata bahasa ya bingung nahwu sarfe kudu jalan sih. Yang penting di ngerteni dicetok lah. Wa dhammi ta'ilan dhammai ta. Nek sing ta berarti tae diwaca dhammah, ya. Itu kalau tak latu bayyitunnahu. Caranya seperti itu. Asaniyati kang kaping pindho, tak yang kedua dibaca dhammah. Ya. Wa ahlahu lan keluargane Nabi Saleh. Ai man tegese wong amana kang iman sapa man bi kelan Nabi Saleh. Manane piye? Naqtuluhum. Tegese mateni sapa kita hum ing ahlahu atau man amana bihi. Naqtuluhum tegese mateni kita hum ing man amana bihi lailan ing dalem wengi. Jadi mereka orang 9 ini orang-orang yang suka merentenkan uang, ya, uang, ya. Mereka memprovokasi untuk bareng-bareng membunuh siapa? Nabi Saleh dan orang-orang yang iman kepada Nabi Saleh. Bahkan mereka bersumpah, ya, demi Allah. Lucu ya, sumpah kok demi Allah. Memang ucapan sumpah ngono iku ya. Ucapane ngono iku, ucapan sumpah. Mereka akan membunuh Nabi Saleh plus orang-orang yang beriman kepada Nabi Saleh di waktu malam hari. Setelah itu, ya, kalau sudah berhasil, mereka akan kompak bareng-bareng. Mbuh, sapa sing mateni kenapa bisa mati? Ada-ada kaya melu ribut ngono. Ya, biasanya orang-orang yang melakukan kejahatan biar tidak mudah terbaca dia adalah pelakunya, kadang-kadang melu ribut ngono. Ya. Jadi pamane ana pembunuhan. Kowe kadang-kadang melu nulung, padahal sing mateni kowe dhewek. Itu biasanya agak lama ketahuannya. Agak lama. Daripada sing kabur langsung cepet konangan. Tapi kalau ini cara-cara seperti ini ditiru oleh penjahat-penjahat sekarang, ya, men ora konangan kepriwe. Melakukan kejahatan dulu, terus setelah itu mereka pura-pura ikut rame, ikut rame, ya. Ora cepet konangan, ya, ora cepet konangan. Itu. Jadi mereka sudah kompromi bareng-bareng arep mateni Nabi Saleh sak pengikut-pengikute. Terus bariku summalanaqulanna nuli demi yakti bakal ngucap temenan. Nuli yakti bakal ngucap temenan sapa kita binuni kelanon wa ta'ilanta. Nek maca nganggo tak la taqulunna cara macane ngono. Ya. Yuk, wes pokoke kita berjanji sumpah bareng-bareng wong songo iku engko mateni Nabi Saleh sak pengikute. Bariku apa? Engko bariku ngomong, "Mbuh, ora ngerti sapa pelakune." Ya. Apa model-modele. Wis penting etok-etoke melu rame ngono. Ya. Wa ta'ilanta wa dhammil lam berarti sira kabeh. Berarti apa? Sumala taqulunna. Ya, kalau baca la taqulunna nuli demi yakti bakal mateni temenan sira kabeh. Ini kan sumpah bareng-bareng ngono. Asaniyati kang kaping pindho. Liwalihi maring waline man amana. Wali yidamihi tegese waline getiye, istilah wali waris dalam waris ngono. Wali warise man amana. Pokoknya setelah itu kita pura-pura enggak tahu. Bagaimanapun mama mereka memaksa kita mengakui, bilang saja enggak tahu. Ma syahidna, orang naksari kita enggak tahu lu. Ya, enggak tahu, kami enggak tahu. Hadarna tegese hadir kita. Ma syahidna, kami enggak menyaksikan, kami enggak hadir waktu kejadian itu. Nglombone wis sumpah bareng-bareng. Penjahat kudu ngono iku. Umpamane ana ketangkep siji pun iku biasane nang ngono kayak film-film lah. Ya, biasane sing siji iku diketik sampai kowe ngaku keluargamu sing tak ancem ngono. Ya.
Mbok pernah ndeleng film ngene iku. Lah iya, jadi umpama ada dari komplotan yang melakukan kejahatan ini itu sudah saling berjanji tidak akan membongkar rahasia. Umpama pun ada yang tertangkap maka mereka akan diam, lebih baik mati di penjara. Ku model. Ya. Maka mereka sudah kompak, masyahidna, mahadarna. Ora naksani kita, mahadarna tegese ora hadir kita, ndak tahu muhlika ahlihi atau mahlika ahli ing wong kang rusak ahline dam, mau damihi ya. Ahline man amana ya kena. Ya. Ndak tahu itu siapa yang membunuh, ndak tahu bidomil mim iklan dhamma mim muhlika wa fathiha lan fathai mim mahlika. Maknane orang ngerti ihlakahum ing di pateni atau den rusake. Ihlakahum ing dirusake ahlihi au halakahum halaka nasab. Ya. Atau rusake ahlahu. Jadi ndak tahu yang membunuh siapa atau dia terbunuh kenapa, kami nggak tahu. Fala nadri, mongko ora ngerti kita, ora ngerti man ing wong qatalahum kang mateni sapa man hum ing ahli. Ya, wa inna lan satemene kita kudu sumpahi luar biasa. Iku la sadiquna yakti podo bener kabeh, jujur kabeh. Meyakinkan. Ya, orang kalau mau melakukan kejahatan dan ternyata tidak mudah terbaca dia adalah pelakunya, caranya seperti itu ya. Jadi model kejahatan pun ada pernah sejarahnya yang memang luar biasa bisa dibuktikan kalau itu angel dingerteni pelakune ya. Jadi nang ngene ya ana ngaji kaya bukan marahi kejadian itu kan bisa untuk contoh orang-orang yang suka melakukan kejahatan. Oh ternyata sudah ada pernah kejahatan yang model seperti itu. Jadi modelnya dia melakukan kejahatan tapi pura-pura membantu mungkin ya. Ana wong sing dipateni jane pelakune ndek kadang-kadang membantu. Ya. Sudah ada itu ya. Contoh-contohnya zaman dulu. Jadi ibaratnya kejahatan-kejahatan sekarang cuma menyontoh saja model-model kejahatannya orang dulu, cuman kadang ya tingkat kesadisannya mungkin sadis sekarang. Ya. Sampeyan tahu ndelok nang TV mbok ana wong dimutilasi. Nek sampeyan nang pasar mungkin weruh wong mutilasi paling mutilasi ayam. Ya, nek nanggon kejahatan sing temenan wong jan mutilasi wong. Wis dimutilasi bariku dibakar jajal. Kepriye jajal kon nganu identitas wong bisa konangan iku sapa sing dipateni. Ya. Luar biasa itu. Semakin kesini semakin kejahatan semakin rangenah. Sampai delok nang TV ngono. Ya, ana ndek kae iku wong mateni, wis bar mateni wonge dimutilasi, wis bar dimutilasi dibakar. Jajal, apa bisa diidentifikasi ke sapa jajal? Mbok angel. Ya, delok nang TV iku. Dia terpikir sampai seperti itu. Kalau kita lihat lagi, ya intinya sama seperti tadi, supaya kedok mereka tidak diketahui. Intinya ming supaya ora konangan carane piye jane ngono. Ya semua kejahatan pasti intinya mereka tidak mau ketahuan. Ya, kejahatannya diketahui. Mergo apa akibatnya mesti apa? Dihukum, ya. Dihukum. Dihukum iku kepenak apa ora kepenak wong dihukum iku? Lho wong dihukum iku kepenak apa ora kepenak? Tergantung nek wayah madang ya kepenak. Nek wayah digebuki ya ora. Ya. Sampeyan yen nek sing menangi kepolisian kene ketika ada penjahat yang tertangkap karena memang wis kaya nggo cekelan apa ya. Ora ana jarate maling iku ngaku kayane ngono. Tahu krungu apa kan istilah ngono. Ora ana jarate maling iku ngaku. Makanya ketika memaksa seorang pencuri mengakui kejahatannya ya ndak mencuri itu biasanya kudu ana kekerasan memang. Kudu ana kekerasan. Nek nang pondok umpamane ana kejadian ngono iku ya carane ngono carane. Nek kekerasan malah ra dadi. Piye carane? Ya takon Pak Polisi sidik jari apa piye ngono. Ya, takon piye carane apa mengetahui sidik jari ini sidik jarinya si A. Pelakunya kan mesti meninggalkan jejak berupa sidik jari biasa.
Mergo Gusti Allah iku luar biasa. Gawe sidik jarine mulai dari Nabi Adam sampai dengan besok makhluk terakhir yang namanya manusia itu tidak ada satupun yang sama. Ora percaya jajal sidik. Kowe ora percaya HP ku Mac nyong mesti mlebu. Kuncine nek kowe sing nge-Mac HP ku ngasih kowe mumet ngasih sirai pindah mburi tetep ora mungkin bisa buka. Karena memang sidik jari beda. Ora percaya ora niliki kae ditiliki. Sama? Enggak, sidik jari itu luar biasa nih pangeran. Ya. Jadi bisa ngonangi. Bahkan kalau sidik jari itu sudah pernah dimasukkan ke komputer, ya, itu pasti nanti gambar wonge keton. Penak. Ya. Jadi ora usah kesuwen pelakone jebule faik keton ya. Dut ya keton sidik jarinya asal kecekel. Ya, itu seperti itu. Ya. Guys. Jadi kedok ya, kedok mereka biar tidak ketahuan itu caranya seperti itu. Terus kompak kudune sifatnya sindikat ngono ya, sindikat. Wa makaru makra wa makarna makra wa hum la yash'urun. Wa makaru lan padha makar ya, melakukan rekayasa mau lho, iku makar. Sapa tis'atu rahdin fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono lanu bayyitun nahumau mereka membunuh Nabi Saleh beserta pengikut-pengikut Nabi Saleh itu maksudnya wa makaru fi dzalika makron kelawan makar reka yasa. Sama halnya Allah akan membalasnya wa makarna lan makar sapa ingsun makron kelawan makar. Ya, makar itu apa tadi? Reka yasa. Mulane nek bisa sampean nek iku wis haram ya haram ra usah dadi rekayasa ngono. Ya. Haram ya haram wis ra usah dadi rekayasa. Ya, men kon halal piye carane? Ya, itu namanya merekayasa. Nanti kalau kalian melakukan itu, maka Allah pun akan merekayasa. Kowe ora dilebokne neraka langsung tapi dilebokke tong. Nang dream dilebokke neraka. Lho Gusti kok kula mlebu neraka sing mlebokna kowe nang neraka sapa? Dream kok. Tapi kowe nang jerone dream. Gara-gara kowe gawe rekayasa tentang hal-hal yang diharamkan oleh Allah, piye carane men oleh atau halal, ya. Iku hati-hati ya. Mergo apa jazainahum tegese bales sapa ingsun hum ing tis'atu rahdin bitakjili uqubatihim kelawan dicepetakene oleh disiksane tis'atu rahdin ya. Dan mereka langsung karena mereka membuat makar dengan tidak mengakui mereka adalah pembunuh dari Nabi Saleh beserta pengikutnya ya. Allah pun membalas mereka dengan dipercepat siksaan untuk mereka dan mereka tidak menyadari wahum hale utawi tis'atu rahdin iku la yash'uruna ora sadar ora menyadari sapa tis'atu rahdin ya. Mereka enggak menyadari dipercepat siksaan mereka ya. Fanzur mongko ningalana sira Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaifa ya ing iku kepiye kana ana apa akibatu makrihim akibat makare tis'atu rahdin ya. Anna ngene wae fanzur ing kok anna iki sing dadi apa ya fanzur eta amal boleh dibaca dua inna damarna boleh anna damarna kalau dibaca anna damarna itu menjadi khobarnya ala annahu khobarun limahdhufin jadi khobare mubtada sing dibuang ya. Jadi ku nek diwaca anna damarna utawi nek digawe anna damarna ya utawi akibat makar mereka iku anna sak temene ingsun ku nek diwaca anna nek inna ibtidaiyah iku anna dadi khabar mubtada sing dibuang utawi akibat makare tis'atu rahdin cara mubtada iku anna sak temene ingsun iku damarnahum ngrusak sapa ingsun ing tis'atu rahdin maknane ahlaknahum tegese ngrusak sapa ingsun ing tis'atu rahdin ora namung mereka tapi waqamahum
lan qaumi tis'atu rahtin pengikut-pengikut mereka ajma'ina ya sekabehane dihancurkan disiksa berupa bisai hati Jibril kelawan petire atau petake malaikat Jibril ya gemborane malaikat Jibril bledeke boleh au satu riwayat dengan terkena gemborane malaikat Jibril ana sing nganake au biramyil malaikati atau kelawan oleh balangine pira-pira malaikat bihijaratin kelan watu. Ada yang mengatakan mereka dilempari oleh malaikat dengan batu. Yang batu itu yaraunaha kang padha weruh sapa tis'atu rahdin ing hijarah. Jadi mereka melihat batunya ya, melayang tapi wala yaraunahum lan ora weruh sapa tis'atu rahdin hum ing malaikat. Jadi ada lemparan batu dari para malaikat, mereka melihat batunya tapi tidak bisa melihat malaikatnya. Luar biasa itu. Ya, bisa-bisane siksaan kok kaya ngono iku. Ono bertebaran atau berseliweran watu cedhok. Tapi ora weruh sing lempar sapa. Ya, sing lempar sapa. Ya. Sing anyar-anyar iku kayane keri maknane mbok manten kecepatan ditembel. Iku niate jane men kon karo padha gelem belajar bareng-bareng. Ya. Nek diwaca alon banget sing gedhe lah suwi teman. Sing cilik kaya batik meneh, ya. Tapi nek ngono kan dadi gelem belajar bareng-bareng. Ya Sus, jajal memaksakan diri gelem deres ngono. Mesti ngono jane men kon gelem padha deres jane. Ya.